sorak maneng kerku murung mawurahan pindo mboto rupo pendeperi prawatya samya samapta salompret munya mangungkung pratandha samya siyaga Semangat lagi kulo, iya
Jayadrata penungsung pawarto menapa ingkang dados kersa waduka man. Wah, pun kula nyandhang dawuh man. Inggih Bambang Suwata mugi mawon hariya nyadhong paparing wigati paman. Iya, ning aja padha sahur manuk ya. Supaya aku ora ngrekoso anggene. Ngekei pangan dikon kalawan jeneng sira kabeh. Inggih. Inggih, paman. Ingene, Dun. Dun, anggonku soan ngabiantoro ana ing ngarsane Narpati Ngawaka wis kalaksanan. Sampun kelampah. Salajengipun kabeh sabda pangandikane sinuwun Prabu Duryudana kang duweni sedya anembun bonenjang jejawah sore kalawan anake wadon Narpati Basukarna kang bakal den setatu tak jatuh kramahake kalawan putuku ya kurunanmu Lesmana Madra Kumara. Kabeh wis tak andharake kalawan Narpati Basukarna. Selajengipun lajeng pripun pawon? Dipun tawi. Ning ngene takone ati ana ing papan kene ketoke rada randhet awet ning pasewakan mau wis ana pratane ulunanmu ya sikat lut kocok lho kan kocok sono ning kakangku Narpati sarek lho mesti pun wonten ing katos ya mestine ana tur. Monggo si Gatut Kaca ngono mesti dikongkon karo gerangane. Nyeseki rembuk antaraning Raja Madukara kalawan Raja Ngawangku. Lho, nyesekaken rembuk, kamangka si Gatut Kaca ngono ya duwe sedya bakal mboyongi Dewi Karnawati. Karnawati bakal dipun kawakan ya kalian anak Janaka ya Broto Laras lho karo Broto Laras lho lajeng dipun iki tole Lesmana badhe tau boten kelakon to ningin kados pundi Pak mbok menawa ewaya ing panggudine Narpati Basukarna. Narpati Basukarna banjur nampa panglamare saka Negara Ngastina. Amangka wis ana rembug dadi antaraning Madukara lan Ngawangka. Banjur Narpati Basukarna ngadake giri sayembara. Giri sayembara iku napa? Nah, ini. Wonten sayembara napa niku? Napa, Mas? Sok sapa wae sing iso nangkani panjumane, panyuwane, panjumane, panyuwane. Nah, kalon kematen putri. Karena mati niku mau. Iya. Nggih gadahi bebono wonten. Iya. Lho, panjenengan menapa? Calon kematen putri kepengin dipaes kanggo Poncono kotulu kamongko sing duwe ki mung merku doro. Paling kerapi rakyat pelakon.
ini wae. Waktu dina iki antum gawe. Lho. Antum gawe. Aku bakal tumuju ana ing Jodipati nemoni si Werkudara njaluk sabyantune. Oh, ngoten nggih. Sira kabeh jejaga ning kene. Wah. Yen ana Gatotkaca. Rerikian supaya iso ngendhakake apa kang dadi setyane. Oh, ngoten ya. Nggih. Mestane kau maju. Purwa wasis ana pasrahke jeneng sira ya, Dur. Thank you.
Aja kemayangan bisa kepanggil kalawan jeneng sira ana ing papan ngene iki. Iya kepiye nggir? Duweni kanthi opo? Dene yo kanthi tumeka ana ing tapel atus. Ing sekawit pun paman amen njaluk senjata pitulungan kalawan jeneng sira. Paman ngono diparingi dejiban kadang merdowu ya sinuwun Prabu Duryudana. Ini ge. Ing sekawit Lesmana Mandra Kumara kuwi tresna kalawan Nini Karnawati. Kamangka Nini Karnawati ngono kuwi duwe bebana. Wis jamrak lumrahe. Yen to wong wadon duwe bebana. Kuwi bener ge. Yen to mung emas Cis Raja Brana ana ngestina turah-turah. Ning wektu dina iki sing iso minangkani mung jeneng sira. Calon temanten putri ngono kepengin dipaes nganggo kuku Pancanaka. Edan kowe. Loh, edan piye to, Ger? Rumangsamu berputoro nopo ento berputoro dicalu itulung kutu ngerami perkoro tanti coro ato sing palung tak sakui nanti ento berputoro kutu masih wong wadon Pak Adik Sudi. Aku yo ora iso mbayangke kok nggerne. Kowe iki nyekel pensil alis ndak kukumu nyoprok-nyoprok ngono kuwi. Ning iki dudu kuwi. Ora dinggo make up renorno MUA apa make up artis iki yo ora. Aku kowe melu-melu. Mau apa? MUA. MUA. Aku sang ngene. Masa ya ana ndek kuku ngene-ngene lak ya ora patut. Apa ya enek berputoro ngene. Nih, ini saya. Loh, saya. Wah, ini. Tuh, mandek. Iya, mandek. Apa ini? Oh iya, rasa-rasa. Tumandangmu ngono ki ora ngene-ngene. Tegese kuku Pancanaka ngono dinggo ngerik rambute Karnawati. Kuku Pancanaka kanggo ngerik rambute Karnawati. Iya. Ah, rambut mentiman. Nek sing dikerik kuwi ya nek berhubungan dengan Paes. Ya rambut sinome to, Ger. Rambut ini. Iya. Nah, iya. Goro. Nek goro kak. Tenan. Tenan. 100% tenan. Ini kok. Iya. Ini ora. Siti. Ini Siti, nek enek rambutnya Siti langsung pas. Tur aja sak sirahe. Nek wektu ya kuwe mah. Sik. Nek perkara luwe. Oh, paman sangu teh. Iki lho, lempit-lempit iki lho. Nek yen to kabeh ngono kanggo ana aku nesmono
Ata tak saku iman. Saku? Saku. Yang ngono waktu dina iki. Ayo, dereke Kak Paman. Bebo hoyo heng pambutin